dalu menika keluarga geng CSGK, keluarga. Setelah yang satu ini ada pengen nyanding. Pengen nyanding. Saya pengen joget yo, joget bareng-bareng yo. Ketipungnya penak bengi iki. Ora kok biasane pokoke. Oh iya toh. Sorry bro. Yo. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, kan hatiku nyenyawan netramu. Duh wong ayu, opo sliramu ora kroso, solah bawamu tak kateke saben dino. Hari-hariku kudu menanggung rindu, awan wangi rasane pengen ketemu. Duh wong ayu, ojo mung teko neng impenku, pengen aku nyawiji karo uripmu. Kaya ngene rasane nandang asmara, pengen ngandeng anane ra ono liya. Apa teko sliramu nyawang awakku, kaseksa sumerko nunggu tresnamu. Nganti kapan sliramu kersa ngendika, nelake rasa ora liya rasa tresno. Duh katresnan ojo ninggal aku lunga, tak enteni ajan nganti ganti mongso. Enak ya Mas. Sak juase. SRGK. Sak juase. Yang di belakang selamat malam. Sejak pertama ku berjumpa denganmu, kan hatiku nyenyawan netramu. Duh wong ayu, opo sliramu ora kroso, solah bawamu tak kateke saben dino. Hari-hariku kudu menanggung
biasa meledak di tahun kemarin. Ya. Yo.
Tetep Cio Sida apa ora? Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
semoyo mas aku mangko gelo saben dina aku tansah ngenteni ojo sliramu njur balik janji adik nyebar godhong korone sabar sawetara dik kowe cah manis wong kesusu akeh wis mesti kleru sabar dhisik dik aku ra bakal mlayu sabar to sabar ya bangga cipir mas kembange karo ojo kuwatir dik aku ra neko-neko ning magelang mas jalani jajane ojo semelang tak jamin mesti dagose agem mas kemulan sarung wis kadung gelem dik ra usah bingung-bingung menyang pasar mas kok ora ketuku ati ra sabar kepengin gage ketemu Sabar to, Dik. Aku sayang. Asik boy. Enak ya, Dik. Sajose. Campur sarinya Indonesia. Ya. mas sitko apa orang mas cepijer semoyo mas aku mangko gelo saben dina aku tansah ngenteni ojo sliramu njur balik janji adik nyebar godhong korone sabar sawetara dik